Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi riba. Faslun utawi fasal fi riba kang tetep ing dalam nerangaken riba. Riba iku akbaril kabair, min akbaril kabair, termasuk paling gedene dosa gede iku riba. Dengan berbagai macam riba itu macam-macam. Riba dalam jual beli ya. Yang di sini itu riba dalam hal jual beli. Sing dikenal wong awam, riba itu utang mana itu. Sing dikenal wong awam itu riba adalah utang nyauri mana perjanjian. Iku dosa gede. Paling cilik, paling sedikitnya dosa riba itu sebanding dengan orang zina dengan orang tuanya sendiri. Gede nemen dosane. Aja digawe enteng. Bi alifin kelan ngangge alif maksuratin kang den waca cendak lugatan ing dalam cara lugate wa ziyadah. Wa syar'an lan utariba ing dalam cara syara iku muqabalatu iwadin bandingaken liron bi akhara kelawan kang liya majuli tamadzuli kang ora den weruhi pepadane fi mi'yari syar'ing dalam ukuran syar' halat alati ing dalam tingkai akad au ma ta'khirin utawa ing dalam serta ning akhirakan fil iwadha ini ing dalam liran loro aw ahadima utawa salah sijine iwadha ini. Wa riba utawi riba iku haramun haram. Wa riba utawi riba iku haramun haram. Wa inna ma yakunu lanang basiri ana apa riba iku bizabi ing dalam mas wal fiddati lan perak. Wa fil mat'umati lan ing dalam pira-pira panganan wa ya utemat umat iku ma perkara iksatu kang den sejaba mawaliman ing dalam kaprahe litumi krana panganan ikhtiatan krana gawe kekuatan den seja litumi maring panganan ikhtiatan krana gawe kekuatan atau pakon utawa camilan utawa gawe utawa gawe tombo walai jirilan orang lumaku awari bari fi ghairi zalika ing dalam liyane mengkono-kono zahab wal fiddah fi ghairi zalika ing dalam liyane mengkono-kono zahab wal fiddah. Barang ribawi iku ana loro jenisnya. Apa yang jenis apa? Yaitu barang ribawi sing naket ya. Ana barang ribawi sing mat'umat. Lah naket iku mas perak, iku barang ribawi. Barang ribawi iki iso dadi akad sing haram kalau tidak memenuhi syarat. Jual beli tidak memenuhi syarat. Wala juzulan ora menang apa be'u zahab atau emas bizabi kelan emas walal fiddolan ora menang apa atau perak kadzalika kok mengkono bil fiddah ai bil fiddati tegese kelan perak madrubaini kang den cetak karone kana madrubaini iku den cetak karone kana ana apa dzawal fiddah awal madrubaini utawa ora den cetak karone illa mutamathilan angin padan pinadan ai mitlan bimitlin qala sihum qarasa apa bayi usyain atau suci min dzalika saking mengkono-mengkono zabal fiddah
mutafadilan hale leluwian. Wa qalu taidane ki musuna rupane nagdan illa mutamatsilan nagdan kelawan kontan ay halan tegese kontan ya dan biadin tanpa tinampan fala biya mangkala den dalam masyarakat siji min zalika saking mengkono zabal fiddah muajjalan dab bidzab fiddah bil fiddah muajjalan hale dan semayakan lam yasya mengkorasa apa baik ya. Jadi tidak boleh menjual emas dengan emas, perak dengan perak, kecuali syaratnya ada 3, kecuali mutamasilan sama beratnya, kemudian nakdan kontan yadan biyadin. Maka ketika ada emas dijual dengan emas, perak dijual dengan perak, tidak memenuhi 3 syarat tersebut, tidak sama bobotnya ataupun tidak kontan, ya, tidak yadan biyadin, maka jual belinya tidak sah. Itu dinamakan riba. Tidak sah, terus dikerjakan saja, dilakukan naik, terus diterjang. Larangan iki berarti apa iku jenenge ngelakoni praktek riba. Dosa besar. Emas sampai emas, perak sampai perak kecuali bobote padha. Mergane lek katene ijol emas, lek katene duwe kalung emas kepingin duwe sing model liya utawa kepingin kalung kepingin ali-ali, asalnya duwe kalung, atau asalnya duwe ali-ali, kepingin kalung. Ya aja diijolno, aja di tuku kalung sing anyar, dituku ambil kalung sing lawas, ndak oleh. Kecuali bobote padha. Masa ana saiki bobot padha. Nah, carane ya apa? Ya dolen sik, kalung niku dolen, emas-emasan niku dolen, ambil duit, mari ngono duit hasil dodol iku gawe tuku emas, ngono carane. Walaupun yang toko siji, yang ngomong iki payu pira, kalungku iki payu pira, takokno, aku dodolan kalung saiki, wis ngomong ngono ae, payu 5 juta, oh ya wis, aku katene tuku barang, ambil duit 5 juta iki, lek kurang tak tambahi. Ojo langsung, aku tuku iku ijol wik mas iki, ojo ngono, iku jenenge jual beli emas dituku mbek emas, haram dosa gede. Wala yasihulan ila mutamatsilan. Begitu juga menjual barang ribawi yang lain, yaitu makanan, sesama makanan ya. Panganan mbek panganan. Dodolan beras ambil beras ndak oleh. Dodolan tuku beras dituku mbek beras enggak oleh kecuali syaratnya mangiko. Padha bobote kontan ya dan biadin niku. Kontan serah terima di tempat itu ya, serah terima di tempat itu ya kontan niku. Lah iku syaratnya seperti itu. Enggak oleh. Kon duwe beras ndak pati apik, kepengin dijolno ambek beras sing apik ya dolen sik berasmu. Dol ambek dhuwit, marine dhuwitku digawe tuku beras sing apik. Aja tuku beras mbek beras. Dosa gede lek bobote enggak padha. Lek memenuhi syarat enggak, lek memenuhi syarat enggak. Wala yasiulan rasa. Iku praktek ribawi di dalam jual beli sing akeh di dalam utang piutang ya, utang mana itu loh ya. Utang mana itu enggak oleh, haram dosa gede, apa maneh perjanjian haram dosa gede. Ya di akad liya lek kaya BMT barang ana akate dihela ya, dihela. Tapi lek iso enggak menghela ya jadi lakoni.
Umpama wis kepepet jadi khela. Dia khela. Tapi menghela ya kudu jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wala siulan rasa apa bae uma adol barang apa bae uma adol barang ibta'a kang tuku ing ma sapa sawawaan. Wala siulan rasa apa bae uma adol barang ibta'a kang tuku ing ma sapa sawawaan. Hatta yakbita sehingga nampani sapa sakhesu ing barang sawaun iku padha koba utai yen to adol sapa wong ing ma lil bai maring bae awli wali to maring liyane bae. Tidak sah menjual perkara yang telah dibeli oleh seseorang sehingga seseorang itu menerima barang itu baik dijual pada bae ataupun selainnya bae. Padha ae tetep ndak oleh. Bae wong sing dodol. Wala juzulan ora sah lan ora wenang apa bae ulah mi adol daging bil hayawan kelawan hayawan. Ndak boleh karena itu praktek ribawi padha mek mangi kan panganan satu jenis daging ngono. Sawaun padha uga kana ten ana apa lahmi kumin jinsi saking jenis laham kabeh lahmi syatin kaya adol daginge wedhus wisatin kelan wedhus kang liya kelawan wedhus daginge wedhus ambek wedhus juga padha lek daginge wedhus berarti wedhus mari dibeleh lek wedhus ya urip. Menjual daging kambing dengan kambing au min ghairi utawa saking liyane jenise laham lakin tetapi nemi makulin saking hayang kang kena den pangan dagingi lakin tetapi nemi makulin saking hayang kang kena den makan dagingi kabeh ilahmin kaya adol daging kabeh ilahmi bakaratin kaya adol daging sapi bisatin kelawan wedhus. Tuku wedhus dituku ambek daginge sapi enggak oleh, enggak iso, enggak ketemu bobote masalahe, enggak ketemu bobote. Ndak ono kecuali memenuhi syarat, ndak iso memenuhi syarat karena tidak ketahuan timbangannya daging ini berapa enggak weruh kan. Wedhus urip kan angel, jerone wedhus iku isine ana kotoran, ana panganan, ana kulit, ana belung. Sedangkan syaratnya menjual barang ribawi dengan barang riba yang lain satu jenis itu harus sama bobotnya. Lek ngono kan enggak iso diweruhi. Padha karo menjual kurma basah dijual dengan kurma kering. Dudu termasuk baiul aroya ya, bukan baiul aroya itu enggak boleh. Karena apa? Karena enggak bisa diketahui timbangannya. Kurma kering itu kan kurma basah itu kan akan kering. Nanti labil apa timbangannya iso tambah iso berkurang. Iku jenenge belum diketahui timbangannya. Padha karo hayawan ini dituku ambek daging enggak sah karena iki bobotnya padha tetep enggak sah, enggak jelas bobot enggak bisa dipastikan ya. Wa yuzulan menang apa beuzab adal mas itu fitoti kelawan perak mutabadilan halil wiluyan laki tetapi ini nagdan kelan kontan ayah halat dikesi kontan makbudon dan tambahkan komplet tabarok yang dalam sedurungnya bisa. Jadi tidak boleh menjual emas boleh menjual emas dengan perak karena lain jenis, sama-sama barang ribawi tapi lain jenis. Emas be perak tidak apa-apa, mutafadilan tidak apa-apa, dengan tidak sama bobotnya enggak apa-apa. Perake luwe akeh daripada emas enggak apa-apa. Aku tuku emasmu 1 gram tak tuku be perak 15 gram enggak apa-apa. Asalkan tetap harus kontan serah terima di tempat sebelum pisah dari akad. Soalnya siji jenis.
Yang harus sama bobotnya itu kalau satu jenis, emas dengan emas, perak dengan perak. Tapi kalau emas dengan perak nggak apa-apa, apalagi emas dengan makanan, ilatnya beda, tambah boleh. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono, wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono wa juzu bi uzabil akhiri al matumat utawi pira-pira panganan, utawa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono mas perak al matumat utawi pira-pira panganan. La juzu ora menang apa bae jinsi. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono dzahab wal fiddah. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono dzahab wal fiddah al matumat utawi pira-pira panganan. La yajuzu ora unang apa bil jinsi atul jenis mina saking matumat bimithli kelan sepadane jenis illa mutamathilan angin padan pinadan naktan tur kontan ay halan makbudon den terima akan ya den serah den tanpa akan qabla tafarruq ing dalam sadurunge pisah. Begitu juga sama dengan emas dengan perak, emas ambil emas enggak boleh kecuali mutamathilan nakdan ya dan biadin ay makbudon qabla tafarruq. Iku apa iku jenenge sama makanan juga seperti itu. Tidak boleh menjual jenis dari makanan satu jenis, beras be beras, jagung be jagung enggak boleh illa apa iku jenenge illa mutamathilan, kecuali sama bobotnya nakdan ay halan makbudon qabla tafarruq. Wa juzulan menang apa baul jinsi adul jenis mina saking matumat bigori kelanane jenis mutafadilan haliluyan lakin tetapi ini nakdan kontan ay halan makbudon qabla tafarruq ing dalam sadurunge pisah. Sama begitu juga boleh menjual jenis dari makanan dengan selainnya jenis, beras dengan jagung boleh menjual, mutafadilan boleh, tidak sama bobotnya itu boleh. Jeruk apa itu jenenge beras dengan jagung atau beras dengan kedelai enggak apa-apa walaupun mutafadilan. Aku tuku beras sak ton tak tuku karo jagung 5 ton enggak apa-apa, tapi harus nakdan kontan dan juga makbudon ay halan makbudon qabla tafarruq sebelum pisah diserahkan barangnya itu ada serah terima sebelum pisah dari akad. Fala tafaraqa mongko lamun pisah sopal mutabayyani wong loro kang adol tuku qabla qabdi kuling dalam sadurunge nampani sekabehane mabe ya baqala mongko batal apa be au ba'da qabdi ba'di utawa ing dalam sawise nampani sebagiane mabe fa fi mongko iku tetep ing dalam ba'da qabdi ba'dihi qaula tafriqu safqa utawi qaul lorone tafriqu safqa misa-misa akad atau akad tafriqu safqa ngono. Jadi apabila ya, penjualan barang ribawi tadi itu sejenis jagung ambil pari syaratnya kan tetap kudu yadan, kudu nakdan, kudu yadan biadin, kudu yadan biadin ya ay halal makbudon qabla tafarruq. Walaupun mutafadilan tidak apa-apa karena beda jenis. Tapi ya harus seperti itu, tapi harus ya dan biadin serah terima di tempat sebelum pisah dari tempat akad. Apabila orang dua itu pisah dari tempat akad sebelum menerima semuanya maka batal akadnya. Aku tuku berasmu, tak tuku ambil jagungku, berasmu 1 ton, tak tuku ambil jagungku 5 ton. Tidak ada serah terima di tempat, mari ngono pisah. Sudah batal akadnya. Akadnya batal, enggak usah diteruskan karena batal. Atau setelah menerima sebagiannya, wis aku tuku berasmu 1 ton, tak tuku ambil jagungku 5 ton, wis serah terima di tempat, tapi nerima mek separuh nih, beras nerima 1/2 ton, sing kono nerima jagung 2,5 ton, kan separuh nih, maka ini berlaku pendapat tafriqus safqa. Ada yang mengatakan sah yang sudah diserah terimakan, yang belum diserah terimakan tidak sah. Ada yang mengatakan tidak sah semuanya. Ada yang mengatakan tidak sah semuanya. Iku jenenge qaul tafriqus safqa. Seperti mencampur barang yang tidak boleh dijual dan barang yang boleh dijual.
khamr dan cuka dicampur, botole dhewe-dhewe, sijine botole khamr, sijine botole cuka, ditaleni, didadekno siji didol bareng. Aku dodolan barang iki. Sedangkan barang sing di wadah iku ana cukae, ana khamre. Lek khamr ndak sah, cuka sah. Maka ini berlaku tafriqus safar. Ada mengatakan sah untuk yang cuka, ada mengatakan tidak sah semuanya, boleh digabungno sehingga enggak sah digabungno. Ada mengatakan sah. Wala juzulan ora nang apa bai'ul gharar. Adol kelawan kesamaran. Adol kelawan kesamaran. Ndak oleh dodol iku kudu jelas. Gawe abdin kaya adol budak min abidi saking pira-pira budak ingsun auto yen ento manuk fil hawa'i dalem awang-awang gak boleh. Menjual aku dodolan budakku sing di pokoknya salah siji budakku tak dol nyang sampean ndak oleh, kudu ditentokno. Iku jenenge golongane bai'ul gharar. Dudu tipuan tok, dadi jual beli secara samar, ada sesuatu yang disamarkan itu tidak boleh. Contohnya mang iku, aku dodolan budak teko budak salah sijine budak-budakku enggak oleh. Utawa saya menjual burung yang ada di angkasa enggak bakal oleh, itu gharar ya, karena tidak bisa diserah terimakan, termasuk juga tidak bisa diserah terimakan, itu termasuk bai'ul gharar. Faslun fi akamil khiyar wallahu a'lam.